saiki selendangan. Ya ngono, selendangan iki ketok kaya wedok asli. Tur ya ketok luwese. Lah mbok kira aku ku bangkak ngono ta. Sungkan aku ngono Bapak. Jare bos yono ngene, ayu pol lek ngono. Lambene dalam hati kaya codote pelem. Nggih Mami langsung kemawon nggih. Nggih. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak patek krungu Mi jawab iki mungkin melempem kena banyu udan kowe Mi. Monggo Mami mawon. Nggih satripun kula aturi sugeng dalu katur njenengan sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam sejahtera katur njenengan sami ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih. Dalu menika ten desa Bangsa Kulon. ngaturaken matur sembah nuwun suwarne para warga ingkang sampun mirsani. Donga kula mugi pinaringan berkahing Gusti. Kasehatan rezeki kathah barokah. Amin. Terus napa malih? Dalu menika diliput channel-channel YouTube yang sudah hadir. Matur sembah nuwun. Nggih, channel-channel yang di depan. Matur sembah nuwun Mami nggih sedaya tanpa terkecuali. Kerja bareng kalenipun channel YouTube Budi Wijaya. Wijaya TV. Wonten serial komedi. Komedi. Wonten ludrukan. Wonten ludrukan. Terbaru. Campur sari Deliwung anti galau. Lan pilih jenengan pengen pirsa sejaripun seniman sak Jawa Timur monggo dipirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepinawale matur sembah nuwun sowan-sowane para rawuh ingkang sampun rawuh Bapak kula Bos Yono, Bapak Wongso, Pak Yono. Nggih, Bapak Wongso. Anakku lanang. Sing di anakmu lanang kuwi. Lah kowe iso anak ta? Lho mbek Pak Yono aku di anak iku. Masa. Arek iki mirip aku lho yuk. Mirip. Anak Pak Yono kan lanang. Iya. Padha mbewekku. Iya padha lanang. Ugi maru kula yuk. Nggih Mami, langsung kemawon nggih. Tasih sesambetan kali Budi Wijaya kanthi padatan saben adicara bedayan Sekar Sari. Saderipun adik-adik awake dhewe diceluk monggo diwiwiti sesarengan duo. Napa? Pelem Gadung. Ojo lali, tenang. Oh nggih. Mami kalih ngrantos niki mboten supe ngaturaken sembah nuwun rawuhipun sedaya grup saking Sabu Lamongan Tikung nggih ugi Umi Kenti kali keluarga Abah matur suwun ugi Umi Balung Mojo Sugeng Dalumi Sugeng Mersani lewat channel YouTube yang di depan ugi pasukan Samudra yang terbaru matur sembah nuwun tim pedhot jalur langit dikaji suut sak rombong-rombongane pedhot del matur sembah nuwun rawuhipun ugi pasukan Kopior Setro Sugeng Dalu ugi napa malih Mami saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun saking Wotan Sari matur sembah nuwun rawuhipun nggih langsung kemawon sesarengan bedayan Sekar Sari duo Pelem Kopior mari gadung kok Kopior matur sembah nuwun halo ibuku sayang apa? Kate joget. Kate joget. Ayo joget kene. Dari mana datangnya kita? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya kita? Dari mata turun ke hati. Jogete ten ngandhap mawon ya sayang. Di bawah aja. Kon lapo ngene nyegat bal tak kon iki nak. Nggih, di bawah aja nggih, enggak boleh naik. Nggih. Kayak kemiri. Ayo. Mudhun riyen.
Bapak keamanan. Om. Aku kok bingung ya mumet ngene malah ngetutno ngene. Langsung kemawon yuk adi-adi awake dhewe sugeng dalu Grup PT Anggrem. Dek kaji jamian kali Bapak. Nggih, saking Balung Panggang. Grup PT Anggrem. Nggih, langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Adis Arista dan Ning Dias. Dungaren jamiannya wera. Rombongan tim Kopyor sugeng dalu ugi tim pedhot jalur langit dikaji suut sak rombongane nak lanang otong gondrong ten pundi wau. Bayame kok dibomboni ayo meyen ditunggoni yuk sak lembar godhonge kara patana sabar ngomong putra Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki matur sembah nuwun. sembah nuwun Bu Yono. Nggih. Tim pedhot terus njaluk di piye? Pedhot Mas. Pedhot kolorane gak apa-apa Mas. Aku tak yo marep. Ning aja sampe pedhot katresnane ngono lho. Aku pedodel. Di belakang Sembah nuwun. Ning Adis Arista akan saya tampilkan 3 seniwati sekaligus dari Universitas Upil. Inilah Ning Sanana Disco, Ning Marsha Aulia, Ning Rani Asmara. Darah kotor, darah tinggi kali darah rendah sampun hadir 3 darah. Lho anakku nyiapno gawe mamae. Pinter rek. Le kabeno nak. Anak. Ngetana bali ngulon diwasedan urung kelakon. Mangan bandeng dicampur roti, bojong ganteng pancen manasati. Nek rempeyek akeh kacange, senajan tua ya aku akeh sayange. Semarun 3 darah katur jenengan sami monggo dilajengaken. Cantike Jawa Timur hari ini Ning Putri Cak iya. Agung Setayu dan Ning Nyantika Dimasari. Bapak. Yuk, sembah nuwun Matur Pak. suwun. Ngararati arani lho wong becik dibelani es lelen lak dawa-dawa krasane penak kari sujene aku batin bojoku gak teko gak kanthi anak akeh liyane. Sing duwe horeke Kota Jombang dan juga pelatun tembang-tembang manis campur sari
Budi Wijaya ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala. Mbak Tiwo Mbak Mintul. Kok Mbak Tiwo iku Niki masalah. Mbak Mintul nggih dugi. Nggih, Mbak Wah. Mintul kali Mbak sinten niku? Mbak sinten lali kula. Hah? Vila. Bella. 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 Bila. Siap-siap horke. Lah wong ra krungu apa? Yo. Sugeng dalu Mbak Bella, Mbak Ciwo. Mbak Mintul. Lah yo Bella mbek Mintul ku padha ae. Iya. Ayo. Ah. Yo, yo. Oh, oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Yo. Yo. Mbak Menit Kandhane to. Mbak Menit Sing tak kira duwe horeke Jombang. tak kira lali. Napa? Horek tiba yo eling. Di belakang Ning Ani Kumala akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Juni Suyanto. Napa Bu? Bapak nih kita. Malah nggih. Besok pagi saya ngonten bersama Pak Purnomo. Monggo live langsung dilihat. Kula tawakno Bu, kula kan rondo suwe. Ayo Mbak Ade, ambek aku Mbak Ade. Yo. Yo. Aja gulane lopes saere. Bulan nono abang ijone jombelane sing irah manis. Bulan nono anak bojone. Anakku kurang apik ya apa delon. Ambek bebekne Jawa. Ya jelas toh. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Mariati Sudarto. Ayo Sudarto. Eder, Sudar. Silver. Iki abang. Pengreman sampun rawuh ta mriki langsung dilajengaken peranan saking Budi Wijaya Ibu Rizky. Pengreman Budi Wijaya Ning Titin Subayu.
Mbak Rizky niki su sinten? Ayo Subayu. Mbak Titi niki su sinten? Subayu. Mbak Rizky, Sukasti. Mami Okta. Subakin. Mami Yokta Adianto. Andang-andang ukur pilingan, kata pandang saya kelingan. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki beda bojo beda rajangi. Sabaripun Mbak Titin kali Mbak Rizky langsung kemawon. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di bulan-bulan ke depan. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Korea. CEO yang tersakiti. Ning Sartini dalam sinetron Kuyang. Langsung emawon senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Saking Mantub Lamongan, Ning Mary, saking Mojosari, Ning Irma Arifin, saking Jombang. Ala hendele. Gimana kok kalau mau bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken seniwati sedaya saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk nggih, sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga yang sampun mirsani nggih. lan juga para derek sabu ingkang setia ngetutno terus. Nggih. Matur sembah nuwun langsung blender mengguri. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang sumangga. Tim pedot jalur langit monggo disiapno sesarengan keluarga kopior sak kopior-kopiore setro.
Rehana lari ko aku temenan kulit yo kuning langsan ali senang kang sepisan Rehana lari ko aku temenan kadung lagu renyalana yogo yo jamar bahagia ajure hana isonyo sengku yang lengrigo kari sing on liyane adu rehana isenyo sing kuyang lengrigo kari sing ondo tunggale aju kecaro sen sopo semaure aduh kari sing kuyat deleng omongnya lus temenan mandane yo bisa keturutan duwene rapi koyo rehana jaluk paran yo legane jaluk ulan yo yo bareng-bareng beribi saya gila yo ada di aja audio dan juga Fortuna Live terima kasih Rehana lari ko aku temenan kulit yo langsan ali senang kang sepisan oh Rehana lari ko aku temenan kadung lagu Aduh Rehana isya sing yang kaya sing kari sing ono tunggal sembah nuwun kruti pedhot jalur langit kita sak rombongan
setunggal tembang Rehana katur jenengan sami sampun kapireng blender malih Pak Jono pamundutan tim pedhot monggo apa kok tak tok Mbak Minul. iya ndi walah ndung ngarep Semanuwun Mbak Bella admin tim pedhot jalur langit aja sampai atine kesiksa mas kaya arep ngarep iki lara-lara Semaruun Mbak Bella Hatiku terasa langsung tangis saat sabar tak kendali tak tresnani Mengkarsa ngapus
selalu pinaringan berkah. Yuk, ya. Nggih. Keroncongan, ayo deh dia. Tambale, terima kasih. Yuk, aku iki Jedor
kon bojo maneh isu rezekine tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh macedon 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 ador Sembah nuwun sedaya katur pandemen Ludruk Budi Wijaya. Sakru saking keluarga tim Pedhot Jalur Langit matur sembah nuwun Dekaji Suud sak rombongan. Kutha Jombang arane Jawa Timur tratae uga disebut kutha beriman bersih indah nyaman wis dadi nyatane kutha santri ya pancen akeh pondake kesenian ludruk iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau petatan saben bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken seniwati saking keluarga Talem Ludruk Budi Wijaya. Wonten woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Suroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among waktu jumbo kalih kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limriti di malam hari Lan kula ning Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun